No oma iki ono gedang nganggur rek, terus bojoku ngide njaluk gawekno donat gedang koyok ngene. Halo rek, assalamualaikum. Ketemune ambek aku ibu anak siji sing melok bojone merantau. Gedang no oma tek dinjarno iku yo bosok rek, dadi yo wis ayo diolah koyok ngene. No oma ya wis ono bahan-bahan liyane, dadi yo wis ayo digas ae lah. Tapi sadurunge gawe donat iki aku gawe lawo digawe sarapan dhisik yo rek. Pas yo aku gawe cemilan donat lawo gawe sarapan iku penting banget rek. Soalnya aku gak iso nek isuk gak mangan sego iku, pokoknya wajib sego. Apa maneh aku iki seorang busui rek, dadi didik-didik iku gampang lesu ngono lho. Asline aku iku pengen diet rek, tapi kok ye maneh, soalnya awakku iki wis abot banget lho. Ya wis rek, kok tambah bahase nandi-nandi ki rek. Lawo iki aku gawe jangan sop rek, soalnya ndok kulkas ya ono balungane PT. Nek daginge ojo takokno rek, wis entek tak gawe dimsum wingi kok. Jangan sop ngene iki nek dipangan anget-anget seger banget lho. Pokoke sing penting iku ojo lali daun bawang, bawang seledri mbek bawang goreng rek, iku sing garai sedep sop. Jangan sop disandingno mbek gimbal tempe ngene iki yo enak pol rek. Dadi iki aku wis gak gawe iwak-iwak liya, iwake yo mek gimbal tempe iki rek. Rek masakanku wis mateng, ono sambele barang ben komplit yo rek. Mari masak aku langsung lanjut gawe donat gedang sing mau tak critakno ndok awal yo rek. Iki resepe yo aku nonton ndok TikTok ae. Asline yo aneh wong donat kok gawe tepung ketan. Lah kok ternyata dicoba yo enak juga rek. Tapi yo gak seempuk donat tek gawe tepung terigu ngono. Oke rek langsung ae iki ngadon yo. Sadurunge mau gedangnya wis didang yo rek. Terus dialusno ngenteni adem dhisik, lagi ditambahi gula, baking powder, mbek tepung ketan. Uya sak uprit, terus iki tak tambahi susu bubuk barang rek. Soale nduk omah ono susu bubuk nganggur kan, dadi ya wis tak cemplungno ae. Terus nek wis mlebu kabeh langsung ae diuleni koyok ngene, terus ditambahi minyak sedikit demi sedikit ya rek. Nah terus nek adonane wis kalis langsung ae dibentuk donat koyok ngono ya rek. Ben wijene kantel iku tak celupno banyu diluk, langsung dicelupno wijen. Carane ngono pokoknya ulangi terus sampai adonane entek ya rek. No iki dadine dadi semene donate ya rek, rong lengser. Terus langsung rek gak kesuwen tak goreng nduk minyak sing minyake iki setengah panas ngono kok. Genine ya sing cilik ae rek ben donate iki ngembang sempurna. Tekstur donate iki njobone crispy dan jerone iku cuwi rek. Masakanku wis mateng kabeh, nang wetengku iki wis luwe rek, soalnya masak purno akeh kan. Dadi langsung mangan ae. Bocilku iku ana wong mangan ya ora kepengin blasok rek malah fokus HP ini. Asline aku tekstur donate iki kurang seneng rek, soalnya engko tek wis adem iki alot. Ya wis rek sampai kene videoku, ojo lali tonton videoku selanjutnya ya rek. Bye bye.